kaya dene godhong garing. Angger sing rada bongkot ki garing, mengko pinggire melu garing. Kuwi jenenge ketularan. Semono uga urip ning kampung nek ora ngati-ati gampang ketularan. Ketularan apa? Ketularan ngrenengi tangga. Angger sing siji wis mulai ngomongke eleke wong, siji melu nambahi, siji melu ya hoo pancen. Engko dadi sak majelis ki isine dadi majelis ngrenengi tangga. Tak kandhani ya, kaya ngono ki ora apik. Padha karo ngewer-ewer, ngumbar aibe tangga, padahal kuwi tanggane dhewe sing kudune dijaga ya to, nek enek eleke ya dimaklumi, disabari. Jenenge wong iki ora kabeh apik. Nek ana apike disyukuri. Yo sinau dadi tangga sing apik ben awak dhewe anggone tetanggan kuwi ora mung ning donya, syukur tekan akhirat. Amin Allahumma amin.